buat seluruh tamu undangan Bapak Sofidi. Ready? Let's go. Let's go. Radio BTN, selamat malam. Wong ayu tresno kukinaryo tombo susah jroning batinku. Wong bagus antep no rasa atimu tresnaku. Yen wis tresno aja disia-siano. Mergo lurus sing tulus kuwi angel. Ready. Let's go. Bersama Rebecca Music. Mas Bandi Pixel Production New RDK Tambrani Audio.
susah tru nepa nengku wong bagus antep no rasa atimu atresnaku tulus rening kalbu senajan ngarungi banyu segoro atresnaku rabakal serno senatian nyowo onjat sokoroko wis tresno rapi suni pisono yen wis tresno rapi suni pisono lintang asmara bersama Mas Tejo yang punya Ready Let's Go.